Gawe remisan sekatela montol maning. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dinakia diawali dengan ngentas sega. Dikarenakan yang gak gawe remisan sekatela montol, tak lanjutake karo ngukus tela montole. Non kene tela montole kek wis dikumbah terus tak lanjut dikukus. Sebenarnya kayak remisan kek terbuat dari tepung ketan, tapi nyong kayak mengolah dari tela montol kayaknya kayak enak. Nenggon kene nyong tak nyambi karo gawe entene. Gula jawane mau tak godhog terus tak saring, soalnya kan ngeres. Tak tambahi gula pasir karo uyah. Gawe rika-rika pada sing seneng karo pandan ditambahi pandan ora apa-apa cikine tambah wangi nyongke kelalen ge. Terus dicukurake karo parutan krambile kue. Diaduk-aduk ndang nganti rata, diaduk-aduk terus cikine ora gosong ya. Cikine ora gosong ora sangit ngono iki lho. Nah kene iki nek wis mateng wis tanek dicicipi rasa wis mateng dintas. Nang kene iki tela muntule wis andang mateng wae tak entas wae. Terus lanjut tak tutu. Prosesnya kayak poada persis karo sing nyong gawe temos winginane kae. Ditambahi gula karo uyah terus ditutu nganti lembut. Nek wis lembut engko ditambahi karo pati kanji. Nenggon kene ditambahi pati kanji sak cukupe wae ya. Soalnya nek kakean engko ndak dadi walot kelot-kelot kae. Nenggon kene terus diaduk-aduk nang nganti rata, diwolak-walik nganti rata, diuleni nganti dadi adonan sing bisa dibentuk kaya sing ning video gue. Dilanjutake neon proses mbunteline neon kene adonane ke tak pipihake setipis mungkin terus ditambahi karo entene kue. Nah rika-rika padahana ora si panganan kaya ngene apa gur nyong tok ya sing gabut terus nggaweni panganan kaya ngene. Gabut pol soale dina iki. Basa wis diisi kaya ngono kuwi dibulet-bulet ndang nganti ketutup kabeh antene terus dibuntel ning nggon godhong. Godhonge tak selai lengan dingin sekene ora kraket engko nek wis mateng. Dibungkusi kaya sing video kuwi kabeh ndang nganti rampung. Nek wis rampung terus kuncunge kek diguntingi cekene tambah rapih, tambah apik ngono ke lah ya. Terus dilanjut karo ngukus. Nah, kene ngukus iki ora kesuwen, gur sedela wae soalnya kan bahan-bahane kan wis mateng kabeh. Gari matengake pati kanjine ngono iki lah. Singkat cerita ki wis mateng dintasi kabeh jan komebul kaya ngene iki jan nyelomoti tangan, nyelentep ngono iki lho. Ning kene nek wis adem ki tak review ya, tak cicipi. Rasane ki enak nek ujare nyong. Njero niki anak entene kaya ngono kuwe. Ya enak lah nggih batir ngopi, nggih batir ngeteh ngono ki lah. Ya wis rampung nyong tak pamit tak pareng.